Panjain deh, sebelah son persis iki mas, panjain mas. Ora tak sepil no panjain mas, soalnya ake wong muter gelas, kayak anget-anget. Angko ijine cek penak ngono lho. Soale wong-wong padha muter gelas kayak anget-angete iku lho lur. Soale kan mulai mau sore udan gerimis ae ya. Ya porane gak tak sepilno ndek panjak bolo. Maksude ku ora pantes ngono lho lek di sepil-sepil ngono iku. Tak sepilno sing jaran ae. Ora mas, aku nggak nge-live YouTube. HP ku loro rusak mas. HP ku sing loro mati total. Mari tak gawe nge-live teko pujon niku. Tolong dino, tolong bengi kok menene langsung nang Karas. Mati total mas. HP ku loro mati kabeh. Sing sitoke kena banyu dan kongslet LCD-ne sitoke mati total. Kepanasan tak gawe nge-live petang dino iku. Lokasine niki ta dusun Gagar Ngantang bolo.